putranipun Bapak Taryo dalah Ibu Dewi Kurniasih. Bapak nikahaken utawa omah-omahaken putra putri kula loro kanggo sepisan saha ing pungkasan. Utupno anggone merawat tresna tinesnanan. Aja nganti luntur lan irang musna. Mugia putra-putra kula loro urip kanthi tentrem lan rukun salawase. Awit saking basa saha kersani Gusti ingkang Maha Agung, kula tampi kanthi salebeting manah saha nyuwun pangastunipun badhe dereng omong utawi omah-omah sesarengan kalian putrinipun Bapak Nur Haryanto dalah Ibu Supriyarni ingkang aseselipun Nur Fitri Handayani. Lan kula janji setya tuhu badhe hanglampahi gesang ing bebrayan agung kanthi hangrawat tresna tinesna minangka tandha katresnan kula marang sisihan utawi jatukrama kula aturaken sapengadeg adat Jawi kaliyan kalung.